Iku ya progone kompak ngene tak kon tepuk tangan kan. Kapan? Ben nek bar. Nek bar, Dik. Sampeyan kapan ngongkon tepuk tangan? Ora mboten nggih. Mau ki langsung kowe bar nyanyi langsung tak kon tepuk tangan. Warga masyarakat Sembung Rejo. Masane. Endi wis ngongkon tepuk tangan aku ngene kok. Kowe ora ngomong. Aku kan yang ngomong. Kamu kan tidak. Yeah. Nek ngomongmu ki keri ya, Mas. Kok Lah, aku kan tapi mensupportmu. endi? Nyurungmu. Dah, surungan. Aja Dik inget tak suruh yo kejlungup ngono kowe. Sing kok sampean. Yo gara-gara kowe kabotan mburi lho. Mlakumu kan. Iken. Oh, ayu. Halo. Sembung warga masyarakat Sembung Rejo. Sembung Rejo. Plumpang Plumpang Tuban. Tuban. Ya. Acarane bersih desa. Aduh. HUT. Puncak Lagi wis September lagi nanggap iki lho. Loh, Piye to? iki Kaya iki Agustus. Oh, Agustus. Agustus wingi ya jek enek sing longgar. akeh banget to jan iki ya. Ora lho iki lek awakmu. Mayang kara full kok. Iya to. Full. Mosok kan Heeh. mainin biae. Kira eling to Mas duit entek wisan. Romansane kok heeh, iki gara-garane nunggu longgare campur-sari Mayangkara karo Niken Salindri. Memperingati HUT ya. Hari ulang tahun Indonesia yang ke-80. Lambene alon-alon. Lho, arep ngalih. Isin aku, pendak omong lek gak kami sosolen yo ngiler. Ngene dadi nek kowe isin sok ben ngomong ki nggih celemek ngene, Nduk. Nah, ngene ya lho. Lah jenenge iki asine yo. Ya. Ya. Memperingati HUT Hari Ulang Tahun yang ke-80 Republik Indonesia dan peresmian jogging track lapangan Desa Sembung, Tuban tanggal 6 September 2025. Bersatu berdaulat rakyat sejahtera Indonesia maju. Merdeka! Merdeka. Tapi yang ngono jargone warga masyarakat Sembung Rejo ya enek dhewe. Wes gak peduli. Loh, Soalnya mau wayahe jargon mesti meneng kabeh iki ketara iki. Ketara nyapa? Untune Wong loro. jaba kabeh. Lho, piye tejan iki? Ya wong jaba metu rene kok nglumpuk. Maksudnya duduk warga kene. Sembung Rejo. Ning iki wargane teko Tuban dan sekitarnya. Tebon piye to? Rumah kamu pakan sapi yo. Iki ora mung desa kene, ning kan adoh barang, nggih ta, Bu? Ibu enek sing teko Mojokerto, enek sing teko Bojonegoro, kae Bojonegoro, enek sing teko Mojokerto. Makane lek ditakoni jargon ki sing iso gor desa kene, kamangka sing delok sakmene kan ki ora mung desa kene. Tepuk tangan sekali buat warga masyarakat yang ada di sini sudah menegakkan semua masyarakat yang ada di lain-lain Tuban. Menegakkan itu piye maksudmu? Mendatangkan. Nah, ngono bener. Mendatangkan semua. Kita doakan semoga Indonesia semakin maju, semakin bersatu, semakin sejahtera, semakin lestari. Amin. Dan semoga buat warga masyarakat yang ada di sini semakin rukun, guyub rukun, gotong royong, Semakin apa nih? Semoga nih mau semoga. Semogamu wis kakean, ganti. semakin asoy. Kaya manut camburi. Ya moga-moga kabeh masyarakat orang mau masyarakat kene mawon sing delok maupun yang ada di streaming kita kasih doa yang terbaik. kita kasih. Loh, iya to. Teman, aku arep ngomong muga-muga malah jadi kita kasih. Sik to awak dhewe rene iki yo golek lho. Arep ngasih wong iki apa ya luweh-luweh. Jaluk. Lah urung to? Urung lunas? Urung. Dan nikmaya karek lunas kabeh. Bulurah urung. Sampeyan urung lunas? Maksudnya Cacah wis lunas kabeh kok. Bulurah urung maringi. Masa? Iya. Wong wis lunas. Pun lunas yang kita, Bu. Lunase wis, Dik. Support untuk teman-teman iki. Urung. Oh, saweran. Nah, iya. Support. Aja sok kala mongso mbas
saweran. Aku ora mbah saweran support kepada teman-teman. Nek Ya kan diwe Bulura sudah mensupport, sudah menanggap Mayangkara. maksudnya ngene lho kan. Jadi awak dhewe iki kan yo teko rene ya ta. Iso menyenangkan. Mas. Wes. Kok romansaku ya ngono ku nek kakean wis diomongi ra usah kakean mendem. Kakean mbakmu yang mendem ki ya sapa karo Mas aku. Mbak ampun. Hah. Ora mambu apa-apa kok. Pak Colopot nih lho sing mendem. Tapi Wis diomongi seragame garek iki Pak Pot. Iki seragame ukurane maksimal XL. Ya. Wis omong kakak mendengan metenge biasane blendung to. Ya. Lah Pak Pot iki ra percaya panggah ae. Akhire malah ngono kuwi ketutupan drum untunge. Lah kok drame dilai perang betat kabeh. udele ketok genah. Wah, ngomongi Wong kok. diomongi colopot iku carane nek gedhekne klambi secara langsung dimpleng-pleng terus kok kayak martabak ngono lho. Susu ya ombo. Padane martabak. Klambi iki Iya, kaine iya, iki kaine. iya, iya, kok, Semoga iki- semuanya panjang umur, sehat selalu, Amin. rezekinya banyak. Barakallah. Sing urung munggah umroh muga-muga ndang munggah umroh. Sing urung munggah kaji muga-muga ndang munggah kaji. Sing duwe utang muga-muga gendang lunas utange. Sing urung duwe jodoh muga-muga gendang entuk jodone. Sing urung rabi muga-muga ndang rabi. Sing entuk pacar muga-muga ndang entuk pacar. Sing gum duwe anak muga-muga ndang entuk anak. Allahumma amin. Ya Mas, Mas sama nama apa? Berkati. Lah aku bolak-balik donga kene aman amin berkati. Ya arepe yo piye wong ora Sapa ngomong ngomong? kok Sapa ngomong ngomong ae Mas apa jane sing ngomong? Heh? Eh sabar. Sapa ngomong sing ngomong ae? Heh? Sapa ngomong? Itu Mangsane ning kene salindre ning kene rampung nyanyi ya omong barang kan gitu. iya. Dungane apa salah wong dungane? Sapa ngomong ae coba? Aku. Itu ta? Ayo sapa? Di. Di ramelok bayarin ngomong ae. Kok urun wong 5.000 omong ae. Lho aku dhewe to. Aku dhewe. Kan ora apa-apa ngono kuwi ancene bocah angel kandhanane kok. Nyanyi ya, nyanyi. Ma. Ah cantik ya cantik kok ya ampun. Ya ampun. Lambene sok. Aku sisip pegel bener. Udah. Aku kok mau aku munggah emosi aku jalan. Tak tampil diri. Ayo nyanyi. Emosi tenan aku. Wis nyanyi. aku kurus ngene iki emosi malah blendung neh. Ngerti kok ora? Di sawang kok kena apik. Bodimu apik. Aku sisip. Sabar. Sing sareh, Dik. Sampean wis suwi ra tau melok Mayangkara lagi melok Mayangkara iki greget aku tak dadekne tumbale Mayangkara. Ya Sumpen aku tak dadi gambar iki ya. Mayangkara wis mulai rada megel kabeh soalé cah-cah lek rong enek tumbale. Wes jane bocah. Angel omongane. Nyanyi, Dik. Nyanyi. Nadane Mas, nadane. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur nah. Umpama bisa aku gaya lintang kepingin tak petik tak weno sliramu sayang nikahanane aku durung ngerti slirane mung klumpang radio sing bisa dadi gantine bersama
Subur Sri Bayang. Ikan Salintri Musik. Oh. Thank you. Iki salah MSM kudune iki kurang M. Bisa. Satu tembang. Tepuk tangannya mana? Aduh, masa lali sih. Aduh, gimana sih? Kalau pendak niken itu nyanyi, habis nyanyi itu harus dikeploi, tahu nggak sih? Pendak dia. Setelah niken nyanyi kok pendak. Pendak. Iya, setelah niken nyanyi itu dikeploi. Ah, masa nggak tahu sih? Iya. Gitu aja kok repot. Tinggal lihat sama keplok-keplok saja susah. Mesti sio-sio kaya ngono kuwi. Niken, ini juga ada request lagu nemu. Sopo iki, Pak? Pak rebes-rebes. Ya ta, tahu. Pak Rebes-rebes ya ta? apa ini Bunda? Bunda biasa aja. Saiki mau teko Pak repepeh. Ayo. Pak reberebes. Lah iya wis kuwi lah. Pak rebes-rebes. Heeh, catetane Pak rembes. Wis iya, heeh. Iki uga pamundutan request Dari 2L Forever. Bokong Semok tambal ban Bukit Berbunga. Ya, Lah iki mau 200 kok. Lho request-e 3 ya kudune 300. Mbah piye to? Niken. Jangan membahas masalah saweran, Dik. Nganti kowe njaluk saweran delon. Ora tak wenehi ya. Emang jare ngomong ngono, bocah Dik. Loh, urung tutuk. Aku ngomong piye? Gak oleh mbahas saweran, lek ra dhewe ya kebacut. Aku muni ngono kok. Bahasane. Iki sing dipinangkani apa sing diaturi jumeneng enek. Itu ada dari 2L Forever. Kamu tahu 2L itu apa? Tidak. Lindri. Salin. Lindri. Ya kan? Kamu jangan menggunakan namaku itu sebagai bahan perguyonan. Loh, ini kan sama, materi itu sama. Apa yang 2L. 2L itu Lindra Lindri. Oh. Kamu udah tahu. Lindra Lindri forever. Rasa keplok. Loh, gitu. Orang nyanyi, wayah aku nyanyi keploki, ngomong Lindra Lindri keploki. Loh, rasa keplok. Iya. Loh, rasa keplok. Aja Pas aku nyanyi keplok ana. Masa ngomong Lindra Lindri wae keploki. sulit memang. Enggak mau. Sabar kan. Ya. Kamu nyanyi dulu nanti biar ngomong keplok ya. Enak. Sudah. Ya. Yang mana? Yang mana? Siapa yang Pokok Semok tambal ban Bukit Berbunga. Ya. Oh, aku tahu. Nada C. C. Aku mau nyoba lagu ini yang baru ini. Aku belum pernah menyanyikan lagu ini. Iya. Kita pun turut bersama. Dek, nadane C. Jadi iku ucapanmu karo nada iki pasne. Sabar. Keyboardmu kuwi lho salah keyboard. Nadane iki lho C. Piye iki? Aduh, gak kena. Ini anu Dedek. Sing tenanan. Pasno. Kurang dhuwur berarti. Kita
Dek, ku pluntirku buak jenenge cuklek kabeh nggih. Dia aku psikopat tok e. Dadi ku baluk di pundak Terus membawa aku melangkah tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku. Oke. Rambut berbunga. Bukit. Rambut wis teko rambut tok. Oh iya. Sing berbungai bukit. Mosok nek Lah kan rambut. diselipkan di rambutku. Iya. Oh. Bukit berbunga. Bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua memangku pura. Sik. Ning bukit, Dek. Bukit iku termasuk alas, iya toh. Mosok enek kurel ning kono. Enggak enek iki. Memangku Memadu. oh memadu memadu cinta bukit berbunga tempat yang indah di sana kita selalu datang berdua di bukit berpisah. Nyuwun sewu Dik niken nggih. Nggih. Niku jenenge di bukit berbunga. Nah ning bukit ki akeh ulane. Oh. Ulane enek bisane. Oh. Biasane nek bukit-bukit kayak kan mesti kan enek rawa-rawane. Wara-wara. Enek rawa-rawa. Iya, wara. Enek apa suket-suketane. Ah. Dadi Mas Ali teko. Ha. Iki ali apa ula? Iki ula apa Ali? Iya. Nek ali kok melet-melet iki. Ayo kita nyanyi lagu itu. Ya. Pokong semok. Lho. Jadi mau bukit berbunga. Ya, pada campur sari. Angkara. Diken solitri. Sembung Jawa Blumber Tuber. Pokong semak pokong sapa semak rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok Wes, pas berarti ya. mana pendukungnya Niken Solitri tepuk tangan ya Wow. yang berada di sebelah sini mana tepuk tangannya ya Wow. Jangan dia pendukung ra. Isara kayak gonanku ngene iki. Ya, Sentak semangat kompak anti lemes. Oh, ngono to singkatane. Isi 14 yo. Heeh. Nang wis Ayo, Isara. mana pendukungnya Gandol? Enek. Ya ning kene jajal di tengah. Bapak Ibu, mana pendukungnya Gandol? Enek. Oh kene kan bolongku jajal kono. Karena kono bolongnya Niken, aku gak bolo. Yang sebelah sini mana pendukungnya Gandol? Ayan oleh papat, kayak mau tak kayak 5.000-an. Masa? Iya. Jajal, hah? Engko sih. Oh iya. Oke baik. Mana Pak Lurahnya? Hah? Mana Pak Lurahnya? Ini di sini Ibu Lurah. Oh, Ibu Lurah. Ibu Lurah ganti Pak Lurah. Duh, maksudnya ini. Loh lah iya kan aku teko Pak Lurah. Nek Bu Lurah aku wis ngerti. Ngono to? Heeh, lah Pak Lurah. Ini sandingin. Oh, alah Pak lek ra ketok lho, Pak. Maksudnya sandingin rada rene ngono lho. Endi?
Oh walah, lah liyane do padang-padang Pak Lurah kok gelap. Iya kesentrong lampu garai lampu iki nomorane gede kancane Pak Lurah kok bagian lampu. Pak Lurah ini punya usaha gede lho. Apa? Esteller jitu kemang. Pak Lurah ini. Oh. Tenan. Esteller Jitu itu punyanya Pak Lurah. Iya. Ayo kita tiliki dulu. Tiliki apa? Kita itu makan dulu estellernya. Coba kita kamu yang memegang, aku yang makan ya. Ya, kamu coba dulu ya. Iya, aku mau mencoba dulu. Testimoni. Ayo, kamu duduk. Oh, iki tak bukane. Nah, sendoke. Sendok. Ki ora esteller, es leder iki. Dah wong wis ora nek es, makane kan leder. Iya, coba rasakan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana nih kan rasanya? Iya kan? Kan? Rasanya lebih ya? Kan? Kan? Loh, murung. Ken, bagaimana rasanya? Ken, ini Ken. Tuh barang. Ken, rasanya piye kok tower saya? Bocah dek. Koyo kesurupan bocah iki. Loh. Rasanya. Luwe apa ngelak? Apa saking penake teler? Piye kan? Asu. Loh, asu piye to? Asu piye to kan? Esteller lho iki. Gitu loh. Ijal sitoke. Aduh. Ijal sitoke. Ya, sendoke kon. Kayak apu. Iya kan? Podo. Podo pernah. Kak podo. Gak pernah enak ndi? Iya kan? Tuh merusan rumah saku kowe iki. Iya kan? Pori-poriku bergejolak. Terus maksudnya Pori-pori yang ada di tubuhku ini dalam perut. paru-paru goblok. Kene ya pori-pori piye? Paru-paru nih kene. Oh, kowe kleru. Ngerti. Lah dadi niki kan salindri gedene kayak ngene mergo paru-paru pindah kene. Wah, lancen yo paru-paru cedak entut. Mas. Gak ngerti sampean rasane. Piye kan? Delik ana sampean kok langsung meneng cep. Langsung meneng cep tuh sampean. Ra iso berkata-kata toh? Ra iso toh? Jajal sindene. Mbak Afi. Ngengmu dhewe. Ini. Nanti. Ini. Neng kene. Kudu neng kene iki. Ya, dulang. Ki sendok anyar ya, Mbak. Engko lek anu gone Anyar Mas. tenan gak? Gone Mas. Beracun, mengandung cyanida. Mengandung iler. Meneng. Terus celula-celulu ini bar mangan es teler. Mesti. Pak coba Pak, bermana nih? Dilihat apa Pak? Amin. Mot, sadar mot. Apa? Rasanya piye Pak? Wek piye nyek iki. Oh, enak toh. Saking menenge iki saking enake. Terkesima dengan rasanya. Iya. Jadi tuh pas gitu rasanya. Apalagi kalau kita nikmati sambil kepanasan. Esnya rodok wungkul-wungkul. Ada klintrek-klintrek. Enak. Iya. Ya. Kita panggil ownernya dari es teler ini. Siapakah dia? Kalau bukan Pak Lurah dan juga Bu Lurah, nanti kita
nanti kita menyanyikan lagu wajib. ora. Nanti kita mencari resep es teler ini. Oke. Oh gitu ya. Iya. Kita Itu es telernya jangan taruhin nanti kesaduk. Iya mau saya ringkesi. Kesuwen. Jemek ini loh, kamu nggak tahu tah? Kan ini jemek kan? Aku tidak bisa. Ayo kita panggil ownernya. Ada Bu Lurah dan juga Pak Lurah. Ya. Ini hanya 5 menit saja ya Bu. Ya, jangan sampai lebih Bu. Kalau Jangan lebih sampai bayar. lebih. Kalau lebih nanti durasinya habis. Ayo untuk Pak Lurah dan Pak juga Lurah Bu sama Bu Lurah. Nggih. Saripin, saripin. Jangan lupa membawa dompet ya Bu. Ya. Oh. Kantor pajadanipun. Siapa ngangkat cepat? Lurah. Mandet. Ngadek. Siapa ngangkat? Sopo? Lancang. Lancang. Colopot paling sing ngongkon, colopot kae ketara mangan. Jane bose sapa kok? Ayo. Monggo Bu. Monggo Bu, kantor panjenengan. Sama Bapak. Nggih. Kita kasih spot yang bergembira. Ya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas. Suaranya mana? Di Merdeka! Ken Bu Lurah karo Pak Lurah hilang. Dene. MTM Apa iki? matamu. Oh ya ampun. MTM. Apa iki? Iki loh. Oh, sik tak joko ning mik kok. Nyuwun pangapunten Pak Lurah. Ugi Bu Lurah. Yang ini iki kaken mangan es teler. Ya orane kaya ngono. Oh, menunjukkan Pak Lurah iki sehat ngono. Kok colopot. Bareng asmo Pak Lurah. Pak. Pak Sutoyo Musli. Lha Pak. Pak Sutoyo Musli. Ah, dengkok pisan. Pak Sutoyo Muslim. Musrik. Muslik. Muslik kok musrik. Lah muslik. NTM. Muslik Pak. Pak Sutoyo Muslik. Oh nggih. Pak niki Bu. Bu Lurah. Anu Bu. diagem Bu mike Bu. Bu Loh ya Nunu. lali ya ampun nek nggo mik lali. Bu Nunuk Susanti. Nunuk Susanti. Nunung Susanti. Oh Nunung Susanti. Nunung bukan nunuk. Nunung Susanti, perempuan banyak muda. Jalan tutup mata. Na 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 na. Nente na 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 na. Na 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 na. Marilah Mimi, oh mari sayang. Na anak, ente jangan bilang. Cepatlah cepat. Ande melompat. Nunuk. Nggih, sugeng dalu Ibu. Nggih, sakmenika apa wartosipun pripun? Sae napa mboten? Alhamdulillah. Sakmenika sehat napa mboten? Alhamdulillah sehat. Mugi-mugi awet enom. Awet leh momong anak putune ugi masyarakat. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap malih. Insyaallah. Amin. Sakmenika sampun puas napa dereng Ibu? Dalam. Sampun puas napa dereng nanggap Mayangkara dereng nggih. Kebakaran. Oh, Diagem Pak mike diagem Pak. Nggih. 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 Dados niki dereng puas Bu. iki Dereng puas nunggu acara sampai selesai baru puas. Oh, berarti menunggu selesai bar iki selesai. bar iki selesai ya. Bu? Bapak Nggih, di sini Bu. semua masih minta belum selesai. Oh, niki badhe selesai jam pinten? Kinten-kinten. Oh, jam kalih. Oh, nggih. Nggih mboten malah remen rintang-rintang nggih mungkin soalnya enten tambahane to. Heeh. Masalah kan kok wayah goro-goro ya toh. Ya, enggak nek sesi loro. Gara-gara nggih. Mungkin ada sepatah dua patah-patah kata-kata. Biasa-biasa alon-alon. Pak rasa guyu, Pak. Wong ana wong kami sosol malah guyu.
Terima kasih kepada Oh nggih matur nuwun nggih sampun. Urung bas. Terus terima kasih. terima kasih kepada Mbak Niken Salindri beserta krunya yang berada di Desa Sembungrejo ini bisa menghibur warga masyarakat Desa Sembungrejo dan mudah-mudahan di tahun depan kita bisa mendatangkan Mbak Niken Salindri lagi. Amin ya Allah. Matur sembah nuwun sangat nggih Bu. Pun khusus desa mriki kalian jenengan benjing lek tahun depan nanggap malih kula paringi diskon. Terima kasih. Nggih. Alhamdulillah nggih. Sing maune 100 juta dadi 200 juta. Oh, diskone ngono kuwi. Ya. Ya bagus iki. Bagus. Nggih Pak, wonten ingkang dipun aturaken Pak. Nggih, bapake? Nggih. Iya, terima kasih. 5 menit Pak. Buat Mbak Niken 1 menit aja ya. Nggih. Pas saya kesana itu terkesan Cukup, Pak. hanya ketemu figurannya aja di rumahnya Mbak Niken. Oh, nggih dados fotone ini kan jenengan figura tendal. Masalah figur aku nang omah gambare tuyul Mas. Karena pada saat itu Mbak Niken masih Mas aku sekolah. enek fotoku dhewe. Fotone sinten niku, Pak? Fotonya Mbak Niken. Sanes, Pak. Dondol. Kalian tuh Pak jenengan paling Pak. Membo-membo jenengan paling. Masuk kayak aku mirip tuyul kuwi. Iya paling. Lah. Iya itu. Kenane sik ojo kesusu. Heeh. Nggih to, Pak. Nggih, ketemu Pak Soleh dan Toyol. Pak Soleh kayak tuyul. Dan Bareng ngelokne aku kayak tuyul, saiki Pak Soleh kayak tuyul. Anjir keluarga tuyul kan. Bahasane kok. Nah, ibuku anu, Bijaksana. biasanya aku nyelok til. Apa ki? Kuntilanak. Bocah teh koyo ngono. Ojo to Mbak wong streaming lho wis aja to. Iki anu kan. Iku mau sing wis disampaikan. Ada yang disampaikan Pak, berarti jenengan dereng nanti kepanggih kula. Nembe niki Pak. Nembe niki. Jenengan demek Pak. Sami nopo? Jenengan demek mboten napa kula nyata niki Pak. Ndredeg Mbak. Dredeg niku ajrih kalian ibu napa ndredeg napa? Ajrih kali Mbak Niken. Lah kenapa? Mergo tuyul memang. Didemek merinding. Oh, ya ampun kowe iki mosok nggo setrum to Ken. Ya mung Pak Lurah tok sing bisa menghormatiku. Ora koyo sampean. Iya apa? Demuk mak. Iya, lah anjene setrume dhewe padha ae. Pak, demekna ke Pak? Monggo Pak. Pak mau gratis kok. Nyapa Ken? Nyetrum ya aku. Masa ta? Heeh. Pak jenengan demok ibu, Pak. Ora apa-apa, ora Ora apa-apa. apa-apa. Jenengan Nyetrum ya? Guyune. lah piye to wong guyu ora oleh. Ada permintaan lagu napa Ibu Nggih, kalian Bapak? Nggih. Duit, Pak. Bu. Satu lagu 150. Belum kok ditarget 150 tuh Mbak. Lah jane Bu, ben semangat kok. Iya, enggak apa-apa. Gua saja. Nggih, napa Pak? Pak Lurah pasar. Minimal 3 lagu. Nggih. Satu lagunya 150 minimal 3 lagu. Rasaku neng kono. Jadi pas 500.000 mungkin Pak. Iya. 3 lagu 150 kali 3. Nggih, jadi pas 500. Sik, nggo duit ta ora? Sing niku bonus, nggih. Sik, nggo duit ta ora Mbak? Sik. Anu sewane room. Kurang Mbak duit Mbak. Pun saentene mawon mboten napa-napa. Ngono sik, tak hitung sik Mbak. Wis pas 500 Mbak, Pak. Iya to, Ken? Kedap ya Pak. Kula Iki sik 20, iki 20 ya Mboten iki. bisa pun. Ora apa-apa Ken. Ora apa-apa tambahane iki wis dadi 500 Mbak. Kapal iki. parkir Pak niki Ken. 1, 2, 3, 4. Aku 450 pas Iya, ya Ya Pak. pancene 450. Enggak ya, petang atus Kita pitung tarik puluh. 500 ya kalau 470 Mbak. Oh nggih nggih, mengke dadi 3 lagu seprapat. Nggih. Napa lagune? Lagune napa? Ji. Loro. Sido Rondo. Eh. Wong jek prawan bareng kok kita rondo. Jane sing disawang Pak Lurah iki apa lho ya? Lah yo, mah Pak, liyane iki Pak. Nemu. Lintune niku. Ngonjenan ngarani lemu. Apa lagu? Lemu. Apa iki, Bang? Nemu. Oh, nemu to. Napa Pak? ACN. Ibu napa Bu? Lamunan. Lamunan. Gimbon. Dalam hitungan ketiga Lintune gugur, niku Pak. mawon Pak.
Gak ono. Napa? Apa? Mbah. Ninggalkan tresnan. Bojo loro, Pak, bojo loro. Jaremu ora oleh Sidorondo bojo loro saiki mau. Oh, iya. Oh, iya. Bocah de pinggir. Bojo loro ya, Pak Apik, Pak. Nggih wis. Anu gulu pedhot, Pak. Oh, gulu pedhot, Pak. Ora iso. Anu nek ngoten. Anu Karang kates. Oh, wis, sekarang Kawin di kontrakan. 3 kali sudah. Ampun. Kenapa nih? Ampun ta, Pak? Nggih, matur nuwun, Pak. Ampun. Loh, niki jenengan badhe mandhat to? Lah, nggih joget riyen teng mriki lho, Bu. Nggih, tenang Piye mawon. lah? Ayo. Karang kates itu. Karang kates bendungan wawang Malang kinclong banyune nggugah kenangan saben lewat tumuju ing brangetan lah tumetes atiku tratapan lungguh cecer sonelo-selo mamu koran lawas minangka dadi kasuri catur netra laras sambang asmara sumirire angin gugah rasa niku Pak ayo Pak kula mawon lha teng napa Bu jenengan cemburu to kalih kula Ora. Maksud iki Pak Lurah ra iso nyanyi. Dadi wakile. Niki. Lho, oh Pak Lurah apale mung Sidorondo dadi ndek ngenane wis diapalne Sidorondo kuwi tok. oh alah wis mempersiapkan si Dorondonya Latihan nang gone karaoke iki. ya sudah kalau gitu si Doranda aja Ya, Sidorondo. apa nggih lek niku Aja. Loh, nggih mboten purun kula kalian jenengan nggih si Doranda nggih Nggih, terus apale niku Pak? nggih kula bantu mawon pun mboten usah mikir Bu yang mboten cemburu Nggih. Pun anggap kula niku anake ngoten lho sangune nek nah Ajur, ajur. Ibu radi maju mriki nggih. Bapaknya ta mriki, Pak? Mengke kula elek kan, pun. Tenang mawon, santai. Sidoranda. Wes, Pak. Iki mau bapaknya ketir-ketir rek. Oh iya, bar iki. Mari ngene, yo. Lurah, ngapunten niki menawi kersa. Bu? Bu. Bu Lurah. Terus purik ngono iki. Ora, wong jupuk. Oh, ora to. Sampun mboten usah, Bu. Bu. Sampun. Bu, Apa tuh mboten usah napa to Bu. jenengan? Mboten usah, teng napa to? Ampun repot-repot. Kowe kok ya cowepet men to. Niki susuk napa mboten? Niki ikhlas, lahir batin. Malih nek Sampun matur sembah nuwun. Bu Lurah Mugi nyuwun sehat selalu panjang umurnya. niki berangkat napa kerja? Oh, Pak Sekdes. Nggih. Iya. Sik Bu Oh, Agus. lah niki mboten foto rian bertiga. Oh, nggih foto rian bertiga. HP-ne pundi HP-ne? HP ku ah? Ngapur. Nggih. Fotona Mas. Kula teng tengah. Monggo Pak, mriki Pak. Beden nanti mriki Pak, nanti mriki. Nah. Terima kasih Bu, matur sembah nuwun Bapak. Sehat selalu panjang umurnya. Barakallah. Nggih. Wes, Jan. Ibu cantik. Bejone Pak. Cocok menjadi pemimpin, ya toh? Iya. Kanggo mimpin wargane iso guyub rukun, iso ayem tentrem, ora ana balak lan bilahi. Heeh. Ngono? Iya. Ya toh, Ken? Ayo kita Ayo. kasih Bareng-bareng. penyanyi lagi. Oh. Ada Mbak Afi. Oh, Afi.
Afi, ya ampun, ya ampun. Ya, kali ini masih bareng Campur Sari, Mayangkara, juga apa mang jarimu? NSM. NSM Nusa Kambangan. Nusa Kambangan nih loh. NSM. NSM. Oke, Apa? NSM. Apa? Ini kan susah mangan. TLK. Apa? TLK. Telek. Makasih. Telek, oh makasih loh. Lah aku ditelek-teleknya timbangannya dowo. Yo, oke, kita kasih satu buah tembang spesial bareng Afi juga Niken. Oke, apa loh kok? Apa ya lagunya? Ah, lagunya. Apa mas? Ma. Hah? Oh, Pak Lurah mau nyuwun nemu. Ya, Oh. wih diaturnya bareng-bareng berdua. Pak Rebes. Ya, Pak Rembes. Nah, nemu. Terima kasih Mbak Afi. Terima Satu tebang permintaan yang sudah diaturkan nemu pamungkutan saking Pak Lurah juga warga masyarakat Sembung Rejo. Pelumpang Tuban. Dan untuk kali dulu ini. Dat jajal toh. Ora iso muni nek ora pas wayahe ngono kae. Wayahe kapan? Engko, ini mungkin juga dipersilakan ya Kak. Siapa? Mbok. Sinden selanjutnya mas. Oh, ngono ya. Oh. Jadi ini masih ada Billy dan juga Maning Kusuma. Maning Kusuma. Kita sambut bareng-bareng. Ada Maning. Sing dhisik. Mbak Maning sih. Ada Billy. Aku kadung bengok loh kan. Siapa sih? Mbak Maning sih. Maning sih. Ada Ma. ada Maning Kusuma. Sepotnya Tuna. Gling. Wis ngono ta. Yes. Pikir gue nek sawi cepet. Lulu. Oh iya iya. Iya iya. Lah aku arep nyanyi kuwi ya berbung sama bunga-bunga dadi ra sida. Oh ngono. Heeh. Ayo Mbak Maning, kita Ya. nyanyi dulu. Rene Rada maju kesini, nih, maju nih rada ngarep. kesini. Aja wedi. Ayo maju nih ngarep. Bedidi enggak? Weh. Ini lho. Oh Bob. Pas ketika. Ini sinden terbaru dari Mayangkara. Ngono. Iya. Lagi buka plastik. Lagi buka plastik sih perawan, kabeh sinden Segelan. Mayangkara sih perawan. Segelan. Segelan, iki maringene arep dipermak karo Mayangkara. Oh ngene ya. Jadi Iya rada dilemokne. sing kedawan diketok. Maksudnya lo, kok gak aku. Piye. Kenal. Iku rada dilemokne, Heeh. ya ta. Terus mari ngono perawatan bareng-bareng sindenya Mayangkara itu semua kopen-kopen semua. Ngono ya. Luar biasa, luar biasa. Iya, kira kecuali musisinya arep rembes kira masalah. Yes, Ben. Ben iso payu kabeh. Ayo, kita coba dulu nadanya. Abang biru lampu disco. Nah, abang biru lampu disco. Abang biru lampu disco. Kurang banter. Awak guru mikir bojo loro. Terus. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Sip. Mati.
sampun kapiyarsa wonten ngarsa Bapak Ibu para rawuh warga agung masyarakat